swara kaya iki. Weh. Kaya gini rasane tempe Iya, Cak. ana kentang dibunggu rawon kaya gini rasane ora tuwe kaya wayang gawe lakon tak suwiri dadi selawe tak cukup papat kari selikur tak pikiri melok duwe alung liwat manjang kedulur bota-boting wong mikul kambing lukur cici pakelundungan bota-boting wong ora duwe tak ewangi untuk hitungan wetan kali lagu kali katil nyabrang kano uwote wetan kali pangulon kati tak timbang-timbang podo abote ate wangi landut sumur karo jumbere gak melok ate wangi totoan umur cari senengi gak melok duwe mas matur nuwun yo